Oh, kita syuting malam, Wong. Jarang-jarang syuting malam nih. Waktunya makan malam bocil bawah. Syuting malam. Apa benar? Apa benar? Ben nih pemirsa ben pusing-pusing sing delok. Sik iki tak tutupe sik. Tak nganceng sik, Wong. Sik tak kangse iki ya, Bos. Tak nganceng lawang puri, lawang gerbang puri iki. Iki mohon maaf kalau cuma terdengar suaranya saja. Karena kita syuting di petengan ini. Kita syuting di petengan, guys. Oke, bola. Iki kita syuting di petengan. Iki lek kahanane syuting bengi yo ngene iki. Pemirsa. Iki wayah madang ini. Ngasih makan malam. Pasirnya dibersihkan dulu sebelum pada tidur. Terus besok iki resiki neh. Ngresiki ping pira to pasir? Pasir 2 kali. Isuk ambil bengi ngene iki. Soalnya mereka share tutupe wis terjadwal. Oh iya, sudah terjadwal. Wis kena dititeni lah intine. Iki Mbah Jala iki lek bengi. Ontran-ontrane ya semek ngene iki munggah muduk. Maka itu tapi suara apa ya? Tak. Masa bisa melayangan? Sian. Masuk layangan suaranya. Layangan iki lho suarane. Nah, kan? Ora. Lek ngrungokne iso jenenge Bulu kumis ya. mbul kumis ya. Ya ngono kuwi. Nomaman tenan. Ini mbul kumis. Iku judulnya mbul kumis mendengarkan sesuatu yang mencurigakan. Judulnya dramatis. Esek to Ci lapat to nak. Oh, kucil sing gawe ontran-ontran giliran lek bengi. Ngrungokne itu. Kumis ya. Ngrungokne tawamane tenan. Iya, dek paling di masalah dek tak munggah. Wong kuwi ngrungokne anu to swara tunggale to. Coba. Tapi tak kira lek ngrungokne iki swara apa ki? Layangan. Sore mau kan mereka wis kondo ngene iku. Bulannya buntir ser. Kita tanggal berapa toh? 15 ya. Pertengahan bulan ya. Tapi lek bulan buntir ki hitungan Jawa apa hitungan anu toh? Jawa ya. Tanggal 15 Jawa ya sing. Ki Mbah Jala iki. Sing isuk lek isuk tukang gawe ontran-ontran nggo dadi Mope. Nek penak apa wae sesuk mope. apa iki kabeh? Cempluk arepe gantol-gantol aku. Ceplok. Layangan lagi. Kita head shopping Jala. Ya. Cempluk bana iki lek bengi mek cukup di nganu tok ya wong. Di kayak pakan kering tok ya lek bengi lek malam. Iya, Mas. Lek malam mah cukup kering tok toh. Meo itu. Lek enek sing enek topping iki lek pas pagi tok, pagi doang. Iya, tak
ngewangi tak bojoku lek enggak jilbaban enggak oleh disoting wong. Lek jilbaban oleh. Aku tak nganu nyoteng nang petengan. Ki Warmindo kekinian iki mbiyen tau jajal pengen dodolan Warmindo ngene iki wong, tapi kahanane nganu gak waris, gak cocok gawe dodolan panganan ya wis. Jajal reno-reno wong kuwi. Bakul kopi tahu terus bakul kopi jane lek ditenani ya kaya bakal mainan iki jane wong. Tapi yo aku ora betah melek-mekan. Terus bakul panganan ngene iki peh jan ndak masuk aku. Panganan iki ndak masuk. Tapi sik tenang panggah tenang apa ngelakokne mainan sik. Awan kerja awan tok bengi kena nggih turu wis cocok. Minggu iso prai iso dolan karo bojo. Setu minggu waktune fleksibel ya to. Waktune fleksibel wis pengen mubeng yo pengen tapi ya kudune disiplin pangan wong. Meskipun usahane dhewe kudu disiplin pangan. Tipe tengkahanane apa iki nggone cacah dolanan lek isuk-isuk ngono kae ya to. Biasanya kan cacah do mlayu-mlayu rono rene kayak gerbang sing biasanya tak tutup triplek. Lek bengi ngene iki, lek disoteng. Sing biasane diodol-odol Mbah Jala. Terus ki rompal kabeh enone. Untune bethek. Udah ya? Sampun saya tak nutup anu iki. Tak nutup. Iki wong. Wis ditutup lek bengi ngene iki tok ben ra apa ki jenenge Panas ngene tok. lek musim panas ngene tok meminimalisir angin yang masuk ke dalam keterum. Itu lek adem lho, Pak. Lek adem iki didukne iki. Pokoke tok ya wong. Ra ketok ya iki lho gleber iki didukne. Ya sing ngene. Wis wengi. Bye.